Dik Windul. Kaya persis. Dik Windul. Piye Pak No? Warung iki umpama tak bangun tingkat luneh ngono piye? Seneni Pak Kangkon. Wah, Iki panggung kok dibangun ora warung. usah. Ngene lho maksud iku Pak Kangko yo ora tau ngopi mrene wae. Pancen dalang glogok jar. Ya kira. Ya persis. Plak suaramu plak. Berarti Pak Kangkon pancen dalang? Dalang glogok jaran. Jaran nyelentak ndasmu. Lah masa aku krungu kok kono kuku sing dupa kemelon. Kemelon kok kemelon jasmu no. Kuku sedupo kemelon. Ini ora Gatel ya, masalah. Mas. Ya, Waduh. kowe engko anggere pisang gak kowepruk ndasmu lho. Wah, bolak-balik kok ngono. Sepurane Pano. Suaramu lho. Padahal piye suarane? Ya biasa ini. Sepurane Pano. Aku diuber karo Pano. Sapa? Mbak Nomi rene. Wah, piye to, Dut? Lah piye to Pano? Lah besok Mintul piye? enggak usah tempuk lho. Lah sampean piye lah ngatur piye? Kono aturan lho, Dut. Goblok men to kowe iki jane. Sapa ndut sing teko? Anu Mbak Noni. Mbak Noni. Anu Nduk. Anu, Dik. Pani rene. Anu iki ngene, iki dijelekne, dilekne. Plonto, Dik. Dadi sing anu plonto ki karepe arep nawakno rejing. Dadi Malah Rinobi ta. Rinobi ngono. Anu mintul tak dilekne, ku ben aman. Ngono. Wis to, percaya aku, penak-penak. Iya, aku iki kapan to ora percaya kowe. Oke, anu Dik Mintul, iki darurat sampean delik orono sih. Aku ndelik. Heeh, ngono, oke. Oke. Kok ceritane Mbak Noni teko. Mbak Noni. Piye Pak No? Anu Mbak Noni. Iki mau marin delok sawah. Dadi Delok sawah, kon delok sawah. delok sawah Mbak Noni dadi jagonge sing tak kon anu gendut kae wis sak pira ngono karepku. Nah, Ning Mbak- mau ngopi ora? ngopi Mbak Noni lah ya sehat-sehat Mbak Noni. Ya sehat. Anu Pak No nyanti to kok suwi men. Nika Mbak Mintul nika. Kuwi sapa? Niko. pedet. Jare delok sawah. Pak No Jare sampe delok piye to, Pak? sawah. Jare Sampe delok piye to, Pak? Sampe ini, Pak No. Mbok lakon ngene iki terusno. Dadi Jare delok sawah. Jare delok Piye to, Pak No? sawah. duduk anu ngene. Jare plonto saiki kok. Piye to? Dut gendut. Oh, Anu ditambahi umuman Mukidi. Kok magok dadi Mukidi kok. Ayo kene. Ayo, Mas. Ayo Mas. Kurang siji iki. Pundi Pak? Pundi tiange? Sing engkong. Ayo. Mas Bukiti. Ayo. wis ketiban gayor. Piye Pak No? Dut. Piye Pak No? Piye to? Aku wis melindungimu Pak No. Nek ngatur iki lho. Jare delok sawah, sawahe jembar, sawah. Anu sawah. Jembar apa? Jarene ciut? plonto saiki kok kuwi. Anu plonto ki mau ngene. Sawahe jembar apa ciut? Ayo. Anu ya cuma Apik, heeh, sawahe apik. Cicut gunaku. ya. Ayo ber.